Sesuai piro? Engko timbang terus. Wis bene terus bene wis aku mungkin aku ndak mumet aku iki aku sak. Ngomong makan ngengkel aku ngomong yo Mang ora nenek gak. Kan iki asline mau jelasno ya ora betul Pak. ya mulang tut makan ngengkel aku mulai aku. Gue jejak wonten anang yo aku kok. Masih sampai grogi ya to. Wis pun sama grogi pun. Iki usahaku iki aku. Oh, lah masih kene ya ketoton apenak lho Mas Mas iki ngono. Sik alon-alon sik. Wis gak ikut campur masih gak ikut campur. Tulisane harus tok. Wis karo toke. Kok serabungan kok moro-moro mulih to Mas. Pikirane piye ngono Pak. Masalah wong ado. Wong ado. Ini lho ya aku terang-terangan ngomong kan. Ya alon-alon. Aku panggane kene iki aku kudet aku jejak wonten anang. Mana nek toke ben meneng ae. Wis ben misalno sik. Tenang ya aku ngomong kudet iki aku.